Ade Surati. Monggo Pak Ade Surati. Sukoharjo bergoyang. Monggo Pak D. Manis kowe pancen manis, Pancen manis. tambah manis yen ora seneng lamis. Monggo Bu Surati. Yen mesem manis sing ngungkuli matu, saya bisa ngrontoke jantungku. Ganteng mas sampean, pancen ganteng, tambah Monggo Pak Haji Jaimo. yen ora seneng mendem, dong sing alit mas namine kapur, ngalor ngidul sampean gawane gendut. Tambah mlati aduh dek dironce-ronce, setengah mati kon ku mikirke kowe yati. Pasar turi mas ning Surabaya, aku ngerti sampean senenge nggodha. Diiris-iris aduh dek tulane Jawa, yati camanis sapa rono-rono. Memang lidah mas tidak betulan, pandai bersilat iku watake wong lanang. Jelas nada. Pak Haji nyumbang Pak Haji. Monggo. Sik. Jelas nada untuk ada semuanya. Manis dek kowe pancen manis, Pancen tambah manis. manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manise ngungkuli matu, saya bisa ngrontoke jantungku. Ganteng mas sampean, pancen ganteng, tambah ganteng yen ora seneng mendem, dong sing alit mas namine kapur. Ngalor ngidul
Sukoharjo bergoyang yo Pak Parman Pak De Marimin Monggo Pak De Marimin Pak De Jaimo dapat tambahan malih ta Pak De. Iki dikira awak iki sosok dikira mantene iki. Ora iya ya. Salami terus. Lah iya kok mantene kok tuwek ngono ya. Tuwek tapi heeh. Kayak imut-imut ngono maksudnya. Sing wedok wayu sing lanang kaya anu sopire ngono. Oh kaya Matur nuwun ya. Sabda pendito ratu ring Sri Pak Suradi Yo. Pak Dadang. Ayo gue Pak. Bersama Hadroh Sabini Tobah. Patenono bang pepisahan Pretyakang Sulestyo tak rewangi samudono marang kula warga garwa lan putra yo mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga ngandrung jiwa raga ku kok kurung kahormat
dan mampro rubuk ngarep pintu Bape dah ge Apa? Aku nyanyi kok enek indil-indil nek kene. Ini badannya sama mau badaku kok. Kowe iki kok mek nah aku iki piye karo? Apa aku ora tuku mik dhewe? Sesuk di anu. Sabar pripun iki gawe masalah terus kok Mas Hendrik. Wong kok senengane. Kok kowe iki iso nyalahke aku lho, sing dhewe iki sapa? Mangan aja nganggo muncrat Kowe barang. iki lho nono, mik kok dikai nanas kok ngono lho nono, kowe iki karemu piye iki? Sing dhewe iki lho. Untung enek saringane. Senen ana Padepono kae lho. Aku iki kok kena fitnah terus. Mik aku ku dhewe 3,5 iki. Sik. Kok mike beda ya? Anu iki. Aduh iki. Lah iya to. Ini gumantung Piye. anu bentuke sing duwe. Nah, Oh, iya. sing duwe kan ipel-ipel. Nah, kaya ipel-ipel. Lah. Ya tangi dhewe. Iki yo iso iku, Mas. Iso goyang bareng lho. Coba nah. Kowe cahe karo Dadi padha karo karakter mike karo wonge padha. Iya to. pae karo lek dodo gak wedi. Lah wedi piye? Penjahat lho iki. Aku wis disuntik anu kok tetanus kok. Samu iki. Aku seneng penjahat kok malah. Urip ana. Munia. Ayo. Urip ana. Kota gedhe. Gede kowe tak kokake. Omah Akhir dong. saiki. Apa wae nadan sesideman mesti Soko, kalah sembatan. Yo. Kene sayang. Yo. Iya. Pak Den. Ayo, Dek. Sokok kering. Luwe bete paten nono timbang perpisahan Pretyakan Sulestyo Keep silent. tak rewangi samudono marang kula warga garwa lan putra yo Liwat intan. yo mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduka rimbo jiwa ragaku kok kurung kahormatan mampro hubungan Ngapa kuwi anu asusila kuwi. disarati sih. Lah iya to, mosok nganggo tiang to. Aku ki pekewo lho, Bos. Aku dilirik karo bosmu sih lho. Iki tenan, Bos. Ya Allah. Ndang rene. Lah ya kuwi ngopo? Mosok nganggo tiang barang lho. Biasane karo lawang barang kok Lah iki mbok jupuk kok ya. Cepet-cepetmu to, Mas. Ya Allah. Wong kok. Enek sik guyu nek kono mau. Ketok enek wong Mit. Urip Allah ana. sayangi Bilqis. Ya Allah cintai Bilqis. Ya Allah jagalah Bilqis. Ya Allah paringi anak. Tunggu lho.
Anjah. Tombok-tombok kapok we. Wong kok senengane rusuh ae. Urip ana utahe Yo. Bar mangan nanas nganggo mic iki mesti nyangkut meneh nanase. Yo. Jelas nada untuk Anda semuanya. Oke, tahan kantor kagem Mas Mustaqim. Koordinator pun jelas nada Pak Deparman. Pak Kiyo butak kedil. Wanci lingsir wengi sidudala lotan bisa nendra kumlondong ijen ning amben nandang susah kang tanpa upama Rona longso wong tininggal ibu kelawan lomo pulo-pulo wis bejane saengga yo ten ora kadang mitra wae yo akhiring jaman kapan boyo kinalesno kenya bronto paripurna jelas nada nandang susah kang tanpa upama banget gene rona so wong tininggal garwa kang ditresno pulo-pulo
muda semakin di depan. Kendel saiki ya. Norasana ora kadang mitra wae yo akhirin jaman kapan koyo inalisno genyo bronto bisa paripurna matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada.